Kenapa? Suruh ya. Iya, ngesot tetana suruh ya. Ya. Esok. Yes, ketemu lagi nih nih. Ya. Nih. Oke. Dongakna nyong main uli jodoh ya. Dongakna nyong main uli jodoh Oh ya. iya. Ya, sing ganteng. Di Jawa ngumuran yang tapi nininya. Amin. Nah apa-apa yang. Ya ini apa biung? Ya biungnya gelam, Ya, ya gelam iya. kabeh paling dapat biung. Dongakna nyong rezekine Kok tanam akeh. bisa buat biung. Dongakna nyong uli jodoh ya. Ya. Moga-moga sing laris. Main uli jodoh. Dongakna main uli jodoh. Iya, jangan Nuranda. Diding kedadian dan dere udah dino wong tuh keli. Dino keramaku. Lah sing lanang mandi. Sing lanang minggat. Hah? Sing lanang minggat. Ora mati apa lunga? Lunga karo mati. Ya, nyung Wis lawas. Wis kabeh anak loro. iya anakku loro. Iya yang gede-gede. Nabi kecuali kan Nabi. Kan aja ditutupi kameranya kan. Ya, Di sini Kak. iya. Ya. Dongak kenapa? Anakmu. Apa sih anakmu? Ya men. Oh, dongak main uli jodoh. Ya, moga-moga ya. Nini. Ki putune tuh, kutana putune ya. Ora wani kipa maning. Jadi pakai yo. Papat 5. Kutana putune, cara ora sida ngomong.